Assalamualaikum Jess. Iki aku cek neng kuburan Jess yo. Kuburan daerah Gumuk Emas, Pagelaran Pring Sewu. Ini ki ceritanya mau isi apa? Mambung ini udah dur Jess. Jam 4 kayak jan ora umum kaya disuntak anu banyune saka langit. Nah, biasanya nek ngene iki ning kono kuwi ning mburi kang mancing akeh. Aku pengen delok kira-kira sing mancing akeh ora ya. Nah, iki neng harap lapangan dan kuburan. Yuk kita sekarang mau mendelok wong-wong sing do mancing. Iku nang arep nang bendungan desa, nang kuburan-kuburanku. Bendungan kaya apa ya? Kaya penemangan banyu ngono lho. Bendungan gede. Tapi nek barudan biasanya sing mancing akeh. Biasane dulurku nang kono ya do mancing. Sudah kuduga Jess, ternyata bener. Iki aku mau sekondalan ngerti motor loro iki tak met-metke kaya motore Anam wudu bae bener. Yuk Jess kita sidak. Bae bener anu Anam mancing ning kene. Lah iki motore iki. Nah, kayak wonge nongol Jess. Piye mancinge? Akeh ora? Beyo. Yo Sukri, halo Kri. Iwak apa le kuwi? Iwak jair. Alhamdulillah ya. Cilik barang lho. Nah, iki Jess, spot mancing idola warga Bumi Ratu dan sekitarnya. Iki mambengi udane banjir kalau suntek. Ternyata benar. Ning kene ya megung banyune Jess. Jam 4 maesuk miki piuh dane masalah. Nah, kayak sing mancing akeh Jess ngono Jess. Mancing volume apa? Pas pokoke bahagia tenan wong mancing ini iki lah. Wow. Gri. Ndi Kri oleh Kri? Oleh gri. Lah gur sak mono lek Sukri. Rokok plan. Wah, aku mandan anu ki. Ngeri-ngeri sedap Jess nek HP-ne nyemplung wijal. Oh iya. Iki kancaku Jess jenenge Sukri Sutowo. Cenggu anteng Jess. Lanang dong ganteng to. Ayo gas, tarik gas. Tarik wih, oleh Jess. Pas mantep iki konten. Tok. Apa kuwi? Lak nila. Inilah. Ingat kapane kowe? Iki goreng. Ingat kapane ndi kae? Digoreng. Goreng, Bos. Go ngene aku lho, mau tak PPC. Dikri, apa? Kowe mau mangkate bareng ora, Kri? Hah? Bareng ora mangkate? Bareng. Bareng. Dalemu kok ora padha? Oleh kok ora padha? Oh, berarti anu Jess. Anu nggon mancingnya padha, waktu mancingnya padha, tapi rezekine enggak padha. Iki lho guys, tandane rezeki. Lekal masak kok lele guys. Lagi kae kulon kae. Kala akeh kulon ngono. Lagi entuk lele lagi nyemplung e terus suwi. Ah, cedok lele wae. Kowe manjer pira kanu, Kri? Anu, Telu? pancingnya telu kabeh iki wong loro iki. Jah sepil anu, Mas Bro. Bro Anam, sepil wae. Oleh ra? Aduh, coy. Ucul Mas Bro. Belum beruntung. Lah, nomor loro guys.
Meloro, Guys. Panganan meloro. Hacinge lho, Guys. Iku sekilo enang rawi. Burung eneng. Orang ini Setengah kiloan. jalan gonmu kri, sebelah kri. Iwake Perlu piro iki? lumayan loh. Lele ora ora. Oh, urung enek. Kae sing tas teko alhamdulillah kae wis oleh lele kae. Lele pirang biji? Biji kan. Kita bengi gelem lelene gelem mangan iki kan. Panjang iki bar magrib. Malah kayak karlan. Bengi mancing lah nggak bengi. Terus lautan yo Lah masuk kan ora Pak RT barang. Pak RT isuk mau ngaturi sesuk kon nyemprot nek badhe terang nyemprot. Oh, lah mae masuk mancing barang. Apa pe tak jaki mancing tapi dhek ora ndek pancing. Jarku nang jembatan kono mancing jembatan panjang. Iya oleh nih Jess. Guys, Sepil bro, iwake bro. iki guys. Olah semene-mene iki lho, guys. Ya alhamdulillah, guys. Malah gurih iki nek entuk. Kene iki akae wae apa nih lah. Inilah. Masih enak ora iki? Ini enak jane, Kang. Tapi angel mangane. Angel uwak uculan paling yo. Iya uculan kok belum dhuwur. Rezekine pas api wong yo. Tapi sering kan kena nih jaring bendeng kae. Anu jaring. Halo, bendeng kae. Pasangan wong berarti. Iya, kae wong ngene kono nunggu lho. Lah ini jolo barang ngono ya. Bola, jolo mau iku enak. Lah iki paket jolo niki niki. Lah kok diolehi jolo. Yo lapak bebas kok. Ora nek larangan jolo. Jolo besang jaring ora larangan. Cuman kan besang jaring ning kene areal mancing kan nek wong mancing kan ora urusan perkara nyangkut suwek kan. Ayo Kri, tarik Kri. Tak cacinge, Kurang akeh golek mau. cacing pancing iki. Sing oh kuwi sing anu tuh. Iki lho cacinge. Cacing iki lho. Nah, kuwi Oh. Tuku nang anu ya. anake padha isu, Oh. tuku. Ora tuku ra enek padha ngono kene kene. Betul. Wah, kakak tak kalau pakane pancinge. Ya, kae loro kae. Jodoh proten iki mau. Duh. Proten kri cek negeri. Jodoh proten kri. Angin. Iki lokasinya neng anu Des yo, Bendungan Tebu 3. Desa Bumi Ratu, perbatasan antara Bumi Ratu Gumuk Emas. Iki bendungan zaman Belanda untuk mengairi persawahan Pringsewu dan sekitarnya. Lokasinya. Iki nek lurus sono jembatane anu Jess. Apa jenenge bendungan wae sekampung. Dalan iki rono lurus lewat sawah-sawah. Sing hobi mancing, seneng mancing monggo merapat, spotnya api. Nyaman. Kerasa nang nanam. Betah ra? Wis masuk pokoke ada manganan iki bae. Tahan. Luwe tahan kaya wong poso. Betah kri ngene kri. Iwake miliaran, kintalan iki. Esok kri narik, guys. Gede iki cik anu kri. Apa? Walah buntel. Iya. Ayo. Buntel tahu. Walah. Coba apa kri? Buntel tempe. Masalah. Oleh kok ini ki. Masalah iki. Aduh. Roti bakar. Bungkus tahu Jess oleh Jess. Aduh. Bahaya. Bahaya ya. Serapa apa barikan oleh gede.